Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Tukodaru dikira-kiraake apa al-karukatu piro-piro karukat. Asalasu kang ana telu fil ismi ing dalem isim al mudhafi kang dimudhofake apa isim ila ya'il mutakalimi maring ya mutakalim. Nakwu gulami umpamane conto lapat gulami maknane punakawan ingsun. Wabni lan conto lapat ibni maknane anak lanang ingsun. Lapat gulami dan lapat ibni isim yang dimundhufkan kepada ya mutakalim. Wafil ismi lan ing dalem isim al mu'robi kang diirobi rupane alladzi isim akhiruhu kang utawi akhire isim iku alifun huruf alif lazimatun kang tetep. Nakwu al-fatah umpamane contoh lapat al-fatah alif iku alif lazimah ya al-fatah. Wal mustafa lan contoh lapat al-mustafa wa Musa lan contoh lapat Musa wa kublah lan contoh lapat kublah. Wa yusama lan diarani apa isim mu'rob maksuron ing aran alif maksur. Wa tuqaddaru lan dikira-kiraake apa ad-dhammatu karukat dhamma wal kasratu lan karukat kasro fil ismi ing dalem isim rupane alladzi isim akhiruhu kang utawi akhire isim iku yaun huruf ya lazimatun kang tetep maksuratun kang dikasro apa ma lafat qoblaha kang ing dalem sadurunge ya lazimah. Nakwu al-qadi umpamane contoh lapat al-qadi waddai lan contoh lapat ad-dai wal murtaki lan contoh lapat al-murtaki. Wa yusamma lan diarani apa isim mangkuson ing aran isim mangkus. Nakwu yauma yat uddai umpamane contoh surat Al-Qamar ayat 6 yauma yat'u ing dalem dinane ngundangake sapa addai wong kang ngundang. Contoh meneh surat Al-Qamar ayat 8 mutiina ilad da'i mutiina kali rikatan kabeh ilad da'i maring wong kang ngundang. Watat harulan pertelo fihi ing dalem isim mangkus apa al-fatkatu karukat fatkah likif fatihah krana ngentingake fatkah. Nakwu ajibu da'iyallahi umpamane contoh lapat surat Ahqaf
Surat Al-Aqab ayat 31. Ajibu nembadanono sapa sira kabeh da'iyallahi ing wong kang ajak-ajak marang Allah. Watu kodaru lan dikira-kiraake apa ad-dumatu karukat duma wal fatkatu lan karukat fatkah fil fi'lil mudhari'i ing dalem fi'il mudhari' al muktali kang muktal apa fi'il mudhari'. Watu kodaru lan dikira-kiraake apa ad-dumatu karukat duma fakot mongko bloko fil fi'lil mudhari'i ing dalem fi'il mudhari' al muktali kang muktal apa fi'il mudhari' bil wawi kelawan huruf wawu wa bil ya'i lan kelawan huruf ya. Nakwu yat'u umpamane contoh lapat yat'u maknane ndonga sapa wong. Wa yarmi lan contoh lapat yarmi maknane yarmi mbalang sapa wong. Jadi lapat yat'u itu muktal wawi. Kalau lapat yarmi muktal ya. Watat harulan pertelo opo al fatkatu karukat fatkah. Nakwu lam yatwa umpamane contoh lapat lam yatwa ora bakal ndonga sapa wong. Walam yarmia lan ora bakal mbalang sapa wong. Wal jasmu lan i'rab jazm fi salasati ing dalem ana telu bil katfi kelawan kebuangi huruf ilat kama koyok keterangan takut dama kang wis dinginake apa mah wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.